Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ridallahu ta'ala ila hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa baitil kiram ajma'in. Hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilatan sabilatan nastajib ila minka nastajib sarfa ila Israel ya jamil anbiya wal mursalin ila nabiyyina atallahu min khabar wa tanassalu ilayhi ma ila yawmin din wa ila jami'i ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. أشهد المعلى وأشهد الباقي وأشهد المخلص وأشهد الفتى وجميع الأولياء الراشدين سيدنا أبو بكر الرشيد وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب رحم الله وجهه كلهم أجمعين. ثم جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والمصنفين البدايين المخلصين وصالحين أبو ليس Nasr bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi sahibul kitab Tanbihul Ghafilin bisyiril Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah, para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Matur nuwun dhateng karsanipun Allah atas daya nikmat. Matur nuwun ya Allah panjenengan tasih paringi kula ambekan. Matur nuwun ya Allah samenika panjenengan tasih paringi kula rezeki tasih saged mangan lan ngombe. Matur nuwun ya Allah panjenengan tasih paringi tangan kula saged berubah. Matur nuwun ya Allah panjenengan tasih dadosaken kula gadhahi kerentek untuk jaga iman dan jaga takwa kelawan kita saged nglampahi salat maghrib kelawan jamaah. Matur nuwun ya Allah panjenengan tasih gadhahi kerentek manah dhateng kula untuk taklim pengen mangertosi syariat-syariatipun agami kelawan saestu. Matur nuwun ya Allah panjenengan tasih kula lan panjenengan sedaya dipun takdiraken dening Allah tasih umure sinempel. Para bapak, para jamaah rahimakumullah. Habis kali tentu kita salawat salam datang kanjeng Rasul. Mugi-mugi kita tansah
saged ngugemi syariat-syariatipun Kanjeng Rasul. Walaupun kita setiap pertemuan boten secara jahil sholawat tentang beliau, tapi tetap dalam bahasa Arab, tetap kita niki muji datang Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah setunggal nasihatipun Kanjeng Rasul di wong kang padha iman, awakmu belajar ngempet ngamuk, ngempet inggih menika nafsu, ngempet emosi. Dawuhipun Allah di dalam surat Al-Qur'an Ali Imran 134, wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas, iku termasuk tanda-tanda wong sing takwa. Mulane netepi nasihatipun Kanjeng Rasul, kita umatipun Kanjeng Rasul, ayo belajar nata rasa, nata emosi, nata olah jiwa, nata olah kejiwaan kita supaya ora ngamukan, ora ngamukan, lan ora ngamukan. Sebawangi iso kuwasa untuk ngempet ngamuk, yang sebenarnya dia punya kekuasaan untuk ngamuk, tapi dia ora nerusne anggenipun ngamuk, mongko Gusti Allah bakal kembali dodone wong iku mau kelawan ridho saking kersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk memunculkan kalimat di dalam diri kita menjadi hamba Allah yang radiyatan mardiyatan, kita mendapatkan ridho saking kersanipun Allah, dan Allah pun ridho datang panjenengan. Monggo kita kelola kelawan sae ambisi marah kula lan panjenengan sedaya. Belajar untuk mengempet marah itu merupakan tahap awal untuk kita bisa mendapatkan dikebaki diri kita mampir ridhonipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Setiap hati kita mau emosi, setiap hati kita mau marah kepada apapun dan kepada siapapun, marah kepada orang yang ada di depan kita, marah kepada pasangan istri suami kita, marah kepada mitra kerja, tonggo kantor, tonggo nyambut gawe, tonggo dagang, tonggo pasar, monggo kita kelola kelawan sae. Jadi jenengan niki iso munggahne ngedukne, jangan sampai pribadi malah kita naik terus seiring dengan darah kita semakin naik, sehingga kalau marahnya tingkat tinggi dipun wastani darah tinggi. Nah, ini darah tinggi ini butleke sudah tingkat dewa, maka jangan salahkan kemudian pembuluh saraf kita, otak kita, saluran darah kita yang melengkung, tersebul, terdorong oleh ginjal yang terpadu dengan cepat, kemudian terjadi pembekaan pembuluh darah, penjebolan pembuluh darah, akhirnya kemudian kita akan terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan secara zahiran wa batinan. Percaya perkara percaya persaudaraan, percaya rumah tangga, percaya nilai-nilai kemasyarakatan, itu gara-gara di antara kita boten saged mengempet marah, mengempet emosi. Makanya dengan ayo kita belajar nopo kemawon abang ijone samubarang,
sing teko nang ngarepe awake dhewe napa malih kok perkara niku di bawah kekuasaane panjenengan sebagai bapak rumangsa kuwasa marang anak, panjenengan sebagai wong tuwa rumangsa kuwasa maring mantu, maring anak, maring putu, panjenengan sing dadi ketua RT rumangsa kuwasa untuk muring-muring nang wargane, panjenengan sing dadi RW rumangsa duwe hak, duwe kekuasaan, duwe kuwasa untuk memarahi orang-orang yang ada di bawah kekuasaannya. Panjenengan yang ditakdirkan seorang supervisor, kemudian panjenengan punya hak memarahi anak buah, memarahi orang-orang yang di bawah naungan kekuasaannya. Panjenengan sing dadi kepala sekolah, dadi camat, dadi wong tua ibu maring anake, karena orang marah itu akan semakin mendapatkan tempat kalau kebetulan yang ditempati marah itu jiwa orang-orang yang berkuasa, termasuk kiai ustadz, karena rumangsa kuwasa duwe mimbar Jumat, karena duwe kuwasa nang panggung nyekel mik gak bisa dibantah, akhirnya kadang-kadang keluar emosi-emosi marah. Kalau ditinjau dengan ilmu kejiwaan dan ilmu marah, orang-orang yang tidak suka dengan amaliyah NU, orang-orang yang tidak suka dengan amaliyah para santri, itu hakikatnya muncul karena mereka marah dengan kiai-kiai NU, marah dengan amaliyah NU, sehingga mereka seringkali marah-marah di panggung, marah-marah di majelis pengajian mereka, marah-marah di dalam kelompok mereka, dan kemarahan-kemarahan itu kemudian diulang-ulang di medsos, di YouTube, di WhatsApp, di Telegram, dan di komunitasnya. Akhirnya kemudian mereka mencerca amalan-amalan para guru-guru kita. Maka para bapak, para jamaah rahimakumullah, karena agama itu kalau sudah masuk ke otak kita, kadang-kadang seolah-olah dia merasa seperti suara Tuhan. Ketika merasa berkuasa terhadap teks ilahi, berkuasa, merasa punya kemampuan untuk menafsirkan kullu bid'atin dolalah wa kullu muhdatsatin bid'atan, setiap segala sesuatu yang baru bid'ah. Akhirnya kemudian dia punya hak untuk memarahi, mengamuki, memarahi amalan-amalan masyarakat kita. Kemudian seolah-olah dia orang yang bisa menjaga tauhid, seolah-olah dia paling tahu terhadap kuasa Tuhan, terhadap tafsir-tafsir Quran. Akhirnya kemudian dia gampang memarahi amaliyah masyarakat kita. Maka dalam tinjauan psikologi kejiwaan ilmu marah, maka marah ini telah membuat kacau segala dimensi kehidupan. Hari ini banyak orang marah gara-gara Rocky Gerung muring-muring nanggone presiden. Gara-gara kita hari ini marah gara-gara Panji Gumilang, Abu Toto, Al Zaitun, kemudian geger kaya ngono. Maka kemarahan itu akan melahirkan ucapan-ucapan yang memicu konflik-konflik di tengah-tengah masyarakat dalam segala dimensi kehidupan. Makanya Lutful dengan paringi nasihat kula Kanjeng Rasul, Rabbul Khilal Jannah, supaya aku iso mlebu surga dengan kedamaian dan ketentraman. Dawuhipun Kanjeng Rasul, analisis antropologi budaya
antropologi teks-teks hadis dan nilai-nilai kesyariatan kalau disusupi dengan jiwa marah, akhirnya kemudian yang muncul adalah sesuatu yang bikin kacau, bikin rusak, dan bikin rusak. Ana wong yang kuburan diuring-uring, ana wong selamatan diuring-uring, ana wong tahlilan diuring-uring, ana wong silaturahim kumpul-kumpul sunatan diuring-uring. Akhire urip niku kur ngamuk tok. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Mulane kula panjenengan sedaya niki ayo belajar dengan kalimat filosofis wong Jawa, yo wis ben. Yo wis ben itu kalau dalam tinjauan makrifat wong Jawa itu sudah nilai tertinggi terhadap qada-qadaripun Allah Subhanahu wa ta'ala, khairihi wa syarrihi minallah. Ana manungsa beragama senengane jenggot dijawab ae yo wis ben, ancen nekane Gusti Allah. Ana manungsa senengane kala cingkrang, ana wong tahlilan, ana wong ngene-ngene dijawab ae yo wis ben, wong pancen ditakdirni Gusti Allah ana umat beragama kaya ngono. Makanya para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah, bismillah mari kula langsung mengontrol dan mengendalikan marah. Kudu kita kokok dengan Gusti Allah. Ya Allah, ya wis ben, ancen kersane Gusti Allah ngono. Makane khairihi wa syarrihi minallah. Ini menjadi sesuatu yang perlu kita tancapkan teng manah kula lan panjenengan sedaya supaya panjenengan iki ora ngamuk. Sekali tempo kalau panjenengan iso tajwid fasih Al-Qur'ane, kemudian ana tukang adzan, ana tukang amam, tokoh imam, kemudian rodok kepleset iki, aja kemudian ngamuk-ngamuk. Jumatane gak sah, khutbah gak sah, sholat isya gak sah, sholat maghrib gak sah. Baik duwe ilmu titik tajwid ae, kemudian ngamuk-ngamuk kok gak yo wis ben. Pancen ilmune teko kono, muga-muga Gusti Allah ngwehi pangapura. Contoh wonten para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Wong sawangsung kula baleni malih, ditekakne tangga ruwet, ditekakne mantu ruwet, ditekakne bojo ruwet, ditekakne maratuwa ruwet, sing semliwer nang ngarepe sampeyan, berarti indikatornya dengan niki kudu semeleh yang Gusti Allah dengan kalimat yo wis ben, khairihi wa syarrihi minallah. Kadang-kadang dengan bantah, lho Pak Ustaz, awake dhewe kan dikongkon merubah, awake dhewe kan dikongkon menyampaikan sesuatu kebenaran. Iya, tapi orang marah, tapi orang ngamuk. Justru kita merangkul, kemudian tidak ngomong pena-penaan, tidak diamuk, tidak diuring-uring. Akhirnya kemudian kalau kita melihat kemungkaran, kalau kita melihat sesuatu yang tidak salah, jangan dimarahi, malah justru dinasihati, kemudian wajadilhum billati hiya ahsan. Orang diamuk-amuk, para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Samenika wekdal kita ngaji tentang ngempet ngamuk. Diterangkan di dalam kitab Tadul Ghafilin an Umar bin Aziz saking Umar bin Abdul Aziz niku nate dawuh
lirajuli aghdabahu laula annaka dzabtani la aqabtuka la arada bidzalika qaulillahi ta'ala. Ana wong niku yakti bakal ngamuk sapa aku Umar bin Abdul Aziz, mongko aku bakal ngukum wong iku. Jadi iki karena penguasa khalifah Umar bin Abdul Aziz iki. Anake Umar bin Abdul Aziz niki semerap dawuhipun Allah wal kadhiminal ghaidha. Iki menika dawuhipun Allah, mbok yo awakmu kabeh ngempet maring ngamuk. Ini sesuatu pengamalan amaliyah yang dilakukan oleh Umar bin Abdul Aziz salah tunggalipun inggih menika khalifah. Niku umpama aku muring-muring nanggone wong ngene lira julin wong kadane nggih lira julin iku wakil pokoke wong nang wong lanang dalam bahasa tafsir terjemah lugawinya. Jadi teman-teman aku bakal ngamuk nanggone wong, kemudian aku ngamuk wong itu bakal tak hukum. Kemudian nek kaya ngono, kemudian aku eling dawuhipun Allah di dalam Al-Qur'an wal kadhiminal ghaidha. Dadi wong takwa iku kudu iso ngempet maring emosi. Wal kadhimina lan wong-wong kang padha ngempet muring-muring. Lalu kira lan den tutur. Kenapa yang namanya Umar bin Abdul Aziz niki kok umpama aku ngetuk ning muring-muringku, yakti wong lanang kuwi bakal tak hukum. Nek umpama aku gak eling maring dawuhipun Allah bahwa wong takwa niku kudu belajar ngempet ngamuk. Cerita niku ucapan niku dipun tutur dening Umar bin Abdul Aziz nalikane annahu sak temene Umar bin Abdul Aziz ro'a mirsani sapa Umar bin Abdul Aziz sakrona ing wong kang mendem fa'arada mongko ngersakake sapa Umar bin Abdul Aziz ayyahudahu ing yen to nyekel sapa Umar bin Abdul Aziz fayu'azziruhu mongko nuli mentakzir sapa Umar bin Abdul Aziz ing wong kang mendem iku mau basa tamahu mongko misui sapa Umar bin Abdul Aziz Umar bin Abdul Aziz sapa as-sakranu wong kang mendem. Allahu Akbar. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Sapa sing gak ngampuk Umar bin Abdul Aziz niki duweni kekuasaan. Dhewe seminangka kalau gak salah minduan atau buyute Kanjeng Rasul. Iki menika duriyah saking Bani Abbas Umar bin Abdul Aziz niki dipisui karo wong mendem. Ketika Umar bin Abdul niki lewat, kemudian ngerti ana wong lanang mendem, dhewe dicekel karo Umar bin Abdul Aziz karena memang yang namanya orang mendem itu membawa kekacauan di masyarakat, kemudian dicekel. Bar dicekel lepoke
wong sing mendem iku malah misuwi inggih menika Umar bin Abdul Aziz. Waduh, nek ana wong mendem protolog biasanya sing dibisui niku ustaze. Iki kaya-kaya iki contoh. Ternyata sejak zaman Umar bin Abdul Aziz sing jenenge wong mendem niku kalau kalimat teng mriki syatama. Syatama niki kalimat sing larane ati. Kalau persoalan pisuh beda pisuh ya biasanya misuhe wong Madura karo misuhe wong Surabaya emang beda. Misuhe wong Sulawesi karo wong Sumatera beda. Misuhe wong Solo karo misuhe wong Jogja rada beda. Tapi substansi dari kalimat fasyatamahu mongko gawe gelo oleh intinipun apapun kalimatnya, kalimat yang melahirkan orang yang diajak bicara itu dari mangkel itu pun kalimat umum pisau misui. Makanya kalimat umumnya ya walaupun rodo santun tapi nek sifatnya ngenyek merendahkan itu termasuk syatama hadza. Makanya di dalam hadis Kanjeng Rasul dalam bab halal bihalal itu ada kalimat wa syatama hadza wa saqaqa dama hadza wa daraba hadza wa akala mala hadza. Itu kalimat-kalimat wong iku tau nglarani atiku, wong iku tau nyatoni atiku, wong iku tau ngablok aku, wong iku tau mukul aku, wong iku tau makan bondoku, wong iku tau ngutil bondoku. Itu kalimat syatama hadza. Syatama maknanya adalah wong iku gawe gelo maring Umar bin Abdul Aziz. Balamma syatamahu mongko tetkalane misuhi sapa wong edan wong mendem ing Umar bin Abdul Aziz raja'a mongko balik sapa Umar bin Abdul Aziz fakila lahu mongko dawuh sapa mong lahu maring Umar bin Abdul Aziz bar ana wong mendem arepe dicekel karo Umar bin Abdul Aziz. Lah kok wong mendem iki lha aku kok cekel kemudian misuh dengan kalimat-kalimat yang membuat Umar bin Abdul Aziz ini gak enak. Mangkel lah. Ujuk-ujuk baru Umar bin Abdul Aziz arep ingkang nyekel wong mendem iku mau, baru wong mendem iku ngelokne Umar bin Abdul Aziz, ujuk-ujuk diculne sing wong mendem iku mau. Bar ngono ditakoni, ya Amirul Mukminin, ya Umar bin Abdul Aziz, umaroe wong mukmin kabeh. Lamma satamaka tekalane misuwi sapa wong mendem iku mau ka ing panjenengan. Tarok tahu mongko gak sida nyekel sampean hu ing wong mendem iku mau. Iku lapo? Padahal wong mendem niku menurut aturan dalam versinya kekhalifahan Umar bin Abdul Aziz itu telah membuat kekacauan di tengah masyarakat, kemudian ben selamat masyarakat wong mendem niku dicekel. Bar dicekel wong mendem iku mau malah misui sepoto-sepoto, misui mari Umar bin Abdul Aziz kok jenengan culne malahan gara-gara wong iku misui sampean. Kemudian dawuhipun Umar bin Abdul Aziz liannahu krana setuhune kelakuan iku adzobani muring-muring sapa sakron ing ingsun falau azzaltuhu mongko lamun mentakzir
sapa ingsun Umar bin Abdul Aziz hu ing wong kang mendem iku mau lakana mongko yekti ana za apa dalika mengkono ligodo binafsi krana ngamui aku nafsuku wala uhibbu lan kali ora demen sapa ingsun an adriba ing yen to ngajar ngaploki sapa ingsun musliman ing wong Islam li miyati nafsi krana arai brangasane nafsu ingsun. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Niki menandakan bahwa Umar bin Abdul Aziz niki ingin mempraktekkan di dalam menghukum orang, di dalam menangkap orang, diwedeni duduk krono Gusti Allah, tapi ngukum wong iku gara-gara muring-muringe Umar bin Abdul Aziz. Dawuhipun Kanjeng Rasul, janganlah menghukum orang ketika kamu sedang marah. Ketika Umar bin Abdul Aziz muntah muring-muring, justru wong sing mendem sing kudune diajar di boboto pokoknya dikaploki mobil mau bahasane wong Surabaya, justru malah diculke supaya Umar bin Abdul Aziz niki anane dia memberi hukuman untuk melepaskan diri bukan karena marah. Makanya hati-hati para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Ketika kita memberi keputusan yang sangat substansi bagi kehidupan seseorang, maka kita ini kudu waspada untuk menaik turunkan keputusan itu. Keputusan sampean itu goro-goro ngamuk, apa goro-goro nafsu, apa goro-goro Gusti Allah. Makanya ini sing perlu hati-hati. Ana wong ujug-ujug derengan duwe anak wedok, kemudian anak wedok matur, "Bapak, aku pengen pegatan karo bojoku." Langsung sampean ini. Ya lah, ketika sampean memberi keputusan untuk ya wis nduk sampean pancen wis kaya ngene pegatan naik, ya iku sing hati-hati para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Termasuk Pak Yai, Pak Ustadz ngeten iki wis akeh. Pak Ustadz, aku wis gak kuat. Pak Ustadz, aku wis gak kuat. Makanya hati-hati, apakah panjenengan memberi keputusan itu gara-gara nafsu sepihak atau dengan pikiran yang jernih lillahi ta'ala. Kadang-kadang nek wis mbulet perkara niku sing A ngaku bener, sing B ngaku bener, sing C teko-teko sok-sok jadi paling benar. Makanya atos-atos untuk memutuskan sesuatu, apakah itu goro-goro muring-muring, apa goro-goro dengan pertimbangan jernih terlepas dari emosi kita. Pun diwehi contoh di Umar bin Abdul Aziz supaya dia menghukum orang yang mendem iku goro-goro wong mendem iki nglanggar perintah Allah. Apa wong mendem iku dihukum, ditakzir, dikaploki, ditakzir, pokoknya gara-gara Umar bin Abdul Aziz dilokni. Dan itu sih perlu kita bedakan kepentingannya. Makanya apakah kita menegakkan syariat-syariat agama itu berdasarkan emosi nafsu kita atau memang berdasarkan kehendak Allah? Ini perlu ditimbang-timbang para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah, supaya saking hati-hati Umar bin Abdul Aziz wis bubar aku kurus sama dhewe, aku gak usah kursi
supaya dia menghakimi wong sing mendem, karena wong mendem itu nolok-nolok dheke, akhirnya kemudian mangkel, akhirnya kemudian daripada kumpul tambah ngamuk, nek ngukum wong iku tambah remuk di atas ukuran, wis cono ae ibaratipun ngoten para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Kepentingan Umar bin Abdul Aziz menegakkan bahwa orang yang mendem perlu ditaksir itu memang nilai fikih dan nilai agama, tapi ada sesuatu yang mungkin membuat Umar bin Abdul Aziz ngamuk karena pisuane wong sing mendem iku mau dikhawatirkan melebihi batas hukuman. Makanya kadang-kadang semua harus buat benjuna itu, kadang-kadang persoalan itu dimantapkan kembali karena apa itu serumongko dimantoli, awakmu dimantoli, iyo aku tambah dimantoli. Dan hati-hati bapak ibu berjemaah rahimakumullah. Makanya Umar bin Abdul Aziz itu ngukum jangan sampai menghukum itu dengan jiwa marah. Marah kenapa? Karena wong sing terhukum iku misui inggih punika Umar bin Abdul Aziz, saking wedi supaya menghukum iku antara kepentingan menegakkan syariat agama bahwa orang yang mendem iku kudu ditaksir dengan orang yang mendem telah menghina dia, akhirnya pasalnya berlapis, pasal mendem sampai pasal menghina Umar bin Abdul Aziz. Biasanya akhirnya kemudian dalam hukuman tertentu disebut inggih menika pasal berlapis, pasal penghinaan khalifah, dan pasal tentang syariat mendem mabuk. Makanya para bapak, para ibu jemaah rahimakumullah, supaya pasal yang kedua hilang, tidak berlapis, cukup bahwa wong mendem perlu dihukum, Umar bin Abdul Aziz terlepas. Wis cekel dhewe urusan dhewe, aku gak ngurusi, supaya aku tidak memutuskan sesuatu gara-gara emosiku. Niki para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Monggo kita akan piyambak. Ini sangat pas kalau orang di pengadilan agama, orang di pengadilan umum, kemudian waktu sidang, kemudian sing jenenge Gus Nur, sing jenenge Habib Rizik nolok-nolok ni jaksane, nolok-nolok ni hakimnya, hakim ini sudah mendiskriminasi, kemudian hakim ini melu ngamuk. Nah, akhirnya pasalnya berlapis, menghina hakim dan pasal pelecehan agama, akhirnya double. Itu sing lebih, makanya hati-hati. Makanya seorang hakim harus bisa mengontrol ketika memutuskan sesuatu, jangan dipengaruhi oleh emosi dan nafsu. Karena kadang-kadang orang terhukum, orang pengadilan itu ngomong macam-macam. Saya bakalah siapa yang menghukum saya, maka dia tidak akan selamat. Kadang-kadang nanti yang mati, yang mau 7 turunan saya tidak akan sukses, atau 7 turunannya Pak Hakim yang memutuskan salah. Itu sing hati-hati. Dan hakim itu resikonya ngoten. Makanya itu hati-hati. Akhirnya kemudian wis nek ana wong ngandam-ngandam ngono, ya kudu dikelola secara api, harus memisahkan antara kemarahan kita karena nafsu kita dengan aturan undang-undang yang ada. Para bapak, para ibu berjemaah rahimakumullah, iki damel perbandingan mawon supaya kula lan panjenengan sedaya niki untuk menghukum orang kadang-kadang berlabelkan agama itu paling gampang, berlabelkan teks agama itu kemudian untuk inggih menika melenyapkan orang lain, menghabisi orang lain dan menyalahkan orang lain dengan kadang ini nafsu apa bener-bener agama. Kadang-kadang kalau niki mikir wong-wong sing kasut maring amaliyai kiai-kiai kita niki sakjane bener-bener gara-gara Gusti Allah apa kur sakjane kur sentimen pribadi ngono tok. Gara-gara ana slametan gak tau diundang, ana slametan gak tau diundang,
kemudian bunga-bunga berkat bid'ah, berkat haram, berkat syirik. Kadang-kadang nonton apa gara-gara iki, kadang-kadang nonton itu gara-gara nafsu nih kelompok-kelompok yang tidak suka amaliyah itu, apa gara-gara temen Kanjeng Rasul kaya ngono temenan. Kadang-kadang perlu kita tinjau, karena kadang-kadang cercaan-cercaan mereka itu sebenarnya sudah penuh nafsu dan penuh kebencian. Kadang-kadang mulai kaget, hampir semua amaliyahnya guru-guru kita itu disalahkan. Oh, guru itu goblok kabeh to. Kadang-kadang sing iki salah, sholawat nariyah salah, sholawat iki salah, sholawat itu salah, sholawat istighosah iki salah, kunut itu salah. Kok yo mosok yo sing amale kok salah kabeh. Sing sebenarnya itu salah dalam dimensi mereka itu, apakah gara-gara nafsu mereka, karena kemudian godok mereka akhirnya kemudian ditumpangi dengan kepentingan dalil, kemudian dalilnya dipaksa-paksa, ditekuk-tekuk untuk menyesuaikan nafsu mereka, atau kaya apa ini kadang-kadang perlu dipun angen-angen para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Dipun terusaken monggo kita niki ngaji bau Imam Abdul Aziz sampun mencoba untuk mempraktekkan supaya menghukum orang itu tidak dalam kondisi marah. Akhirnya dia menika ngeculne wong sing mendem, sing mestine wong mendem itu kudu diajar karo Imam Abdul Aziz, tapi gara-gara dadekne ngamuk wong mendem itu justru diculne dening Imam menika Umar bin Abdul Aziz. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah, waruya lan diriwayataken an Maimun bin Mahran, diriwayataken saking inggih menika Maimun bin Mahran, anna jariyatan setuhune ana pembantu wedok. Ini kalau dalam bahasa Arab jariyatan itu maknanya budak wedok atau pembantu wedok. Lalu tetap keduene inggih menika mahron jakat iku wis teka sapa inggih menika jariyah bimarokotin kelawan gowo duduh jangan fa'asurat mongko kepleset sapa wadon jariyah fasabbatil marokatu mongko ngesoki apa duduh jangane jariyah alaihi ing atase Maimun bin Mahran. Fa'arada mongko ngersakake sapa Maimun ayat ribaha ing yen to gepuk sapa sahabat Maimun ha ing wadon jariyah. Faqalat mongko jawab mongko matur sapa al jariyatu inggih menika Raden pembantu rewang, ya maulaya bendoro ingsun, ya maulaya majikan ingsun, istakmil aturi nglampahi ing panjenengan qaulullah ta'ala ing dawuhipun Allah ta'ala wal kadhiminal ghaidha lan wong-wong takwa iku yaiku wong sing iso ngempet muring-muring kabeh. Wenake para bapak para ibu jemaah rahimakumullah. Yang namanya sahabat Maimun Mahran ini duwe pembantu. Pembantu niki wadon, kalau dalam bahasa Arab iki menika jariyah. Makanya niki duwe pembantu sing biasane ngewangi masak, ngladeni panganan,
ngladeni dapur. Pas Jariyae niki mlaku ngangkat duduk sayur, duduk janganan, duduk jangan, rupa soto, rupa jangan asem, lodeh, dadak kepleset, kesandung apa kepleset, kemudian duduk jangan niku nyiprati, ngeneki majikane menika Maimun bin Mahron. Akhirnya kemudian ngamuk arep nglapoke arep kumpul. Pembantuku kurang hati-hati Allah. Biasane awake dhewe dadi majikan nek ana anak buah nglakoni kesalahan niku kan kumawoso. Akhirnya kemudian dieling majikan, jenengan aja ngamuk kalih kula. Jenengan niku kudu belajar ngamalne dawuhipun Quran. Wong takwa iku kudu iso ngempet ngoring-ngoring. Pakola mongko dawuh, pakola mongko jawab sapa majikan Maimun bin Mahron, qad fa'altu, teman-teman wis nglakoni tu ingsun majikan Maimun bin Mahron. Pakolat mongko matur sapa wadon Jariyah, ikmal tak kandhani awakmu, nglakonono awakmu bima kelawan barang bandaru kang sakwuse inggih punika nglakoni perkara iku, wal afina anin nas, lan kalimatipun Al-Qur'an ditambahi wal afina anin nas, lan padha memaafkan anin nasi saking padha-padha menungso. Kala mongko dawuh sapa Maimun bin Mahron, qad afautu, teman-teman kadau kang tetep ing dalem sakusiku yuhibbul muhsinin, bahkan sak temene Gusti Allah niku tansah tresna maring wong-wong kang agawe bagus kabeh. Pakola mongko ngucap sapa Maimun, ahsantu, gawe apik awakmu ilaika marang sira, fa anti mongko utawi sira iku khurratun merdeka liwajhillahi ta'ala, karena Allah Ta'ala. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah, wau hubungan antara Umar bin Abdul Aziz dengan wong mendem sing arepe dicekel, kemudian wong mendeme ngino-ngino nang Umar bin Abdul Aziz kali Umar bin Abdul Aziz, kemudian diculne kasida ditakzir, kasida dihukum. Dan ini contoh ana sahabat inggih menika Maimun bin Mahron iki duwe jariyah, kemudian duwe pembantu wedok, kemudian nglakoni kesalahan. Kesalahannya apa? Inggih menika ngangkut panci sayur janganan, kemudian dhek kepleset, kemudian nyiprati, inggih menika majikane Maimun bin Mahron. Kemudian ada dialog antarane Jariyah sing duweni salah, kemudian Maimun bin Mahron sebagai majikan sing kumawoso kudune iso ngamuk. Tapi ada dialog dipun nasihati, dialognya ngeten, majikan-majikan jenengan aja ngamuk, jenengan kan sahabat Kanjeng Rasul, jenengan iki kan tiyang takwa, jenengan empet aja ngamuki kula. Yo wis nek ngono aku wis praktekne bahwa wong takwa iku kudu ngempet ngamuk. Tapi yo aku sabare
aku iso ngempet ngamuk wal amina aminnas dawuhipun Allah dan memaafkan menungso kabeh. Berarti saiki aku teman-teman wis memaafkan awakmu hei wadon jariyah. Nek wis ngono awakmu yo meliya yuhibbul wallahu yuhibbul muhsinin, bahwa Gusti Allah niku tansah seneng maring wong sing agawe bagus, yaiku wong sing agawe bagus iku perbuatan apik iku yaiku antawisipun inggih punika ora ngamukan dan memaafkan kesalahan orang. Maka ayo dadi wong apik. Di dalam kalimat wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin alladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu dzakarullaha. Ini kalimat tertentu antara surat Ali Imran 132 sampai Ali Imran 135 kalau tidak salah. Ini intinya mempraktekkan bahwa hubungan antara majikan kambing pembantu, hubungan dengan penguasa khalifah Umar bin Abdul Aziz dengan musuhnya negara wong sing mendem, itu terjadi persoalan-persoalan yang menunjukkan bahwa mereka punya pengalaman untuk mengempet ngamuk dengan dalil surat Ali Imran 134. Mugi-mugi saged kita dados pengalaman kanggo ninggolan panjenengan sedaya untuk membangun hubungan-hubungan sosial dengan anak buah, dengan pembantu panjenengan. Jangan meremehkan pembantu juga manusia, maka kita harus menjaga emosi kita. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad nurul dzati wa sirri asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa aqrimna bi nuril fahmi wa ftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa hasin akhlaqana bil ilmi wa sahhil lana abwaaba fadlika wa ansur alaina min khazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta wa bi nuri syamsika wa qamarika abadan abadan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya maaf. Wallahu ta'ala bil rahman wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi